Sampai unboxing. Iki bobo aku mbok tak unboxing aku. Lah salahe lan dagage cung rapat. Dok. Ya unboxing ora. Sing dikeki kowe aku. Wis malah akeh dok iki. Karo sijine to. Ya. Karo sijine. Lah dok lek kok dindin paling akeh sejane iki. Doe yo. Doe lah Kanan kiri oke. doe iki walah. Ayo wong kok guys dadine anak-anake. Terus kanan kiri, buyute, putune. Walah apa Mas Ki? Bom. Bom molotov. Apa Mbak iki? Rambut dulungno kok malah molotov apa ki? Paling akeh dok iki sejane. Paling akeh ki ya apa iki guys? Guys kita mau review dari Solo. Apa? Apa Mbak Ki? Empos. Oh, cek. Dek, duduk Dek. Doe apa mangkone ngono? Ini aduh nang mbak ini. Ya mau tadi sudah diangkat toh. Nomor telepon ya. Wah, senane Peri wi. Kok dikei pitang ini koyo ape? Coklat senane Peri. Koyo kok Jepang. Brownies kuwi enak lho. Iki brownies Mas. Mosok iki brownies. Ora kuwi engko babat. Oh, ki wingko. Versi Wingko babat dari mana iki? Dari Solo. Yang kene kok. Yang kene ora enak. Dok ora apa-apa, Dok. Doke apa kudu. Nah sing iki brownies. Wow, ini brownies. Dok jenenge brownies, Dok. Nang delok, Dok. Gambare, Dok. Ini, Dok. Brownies ini ki asli coklat. Wah, kok dipitang. Ini pokoknya yang dipitang ini ki, Mas. Iya. Kok ayu. Brownies. Nih, apa lagi? Ini nastar. Ini nastar. Aneka nastar iki ambek putri apa? Itu salju. Buka wae to. Kastengel. Iya, Mbak. Kopi kuwi. Kita buka ngene gak apa ya? Gak apa-apa. Kita buka, guys. Kita review jajan. Apa Mas kuwi bene lho, nek melok. Apa tak unboxing guyu aku lolos aku. Lho dicip oleh ora? Ora oleh, tani bodoh. Kontak. Maksud gak ngerti rasane ambose. Dene wis entek dilekno roman. Bodoh. Dicip sitok-sitok mungkin rasane dicip. Kok ngicip. Ngicip direne. Sesuai harga moga lho. Wah, iki kuwi salju Dok, nek kira aku. Iki salju. Iki nastar. Enak ki, kangenan enak. Jangan mahal. Apa ki? Apa Mbak ki? Dibaca dong. Kelam apa? Inggris? Gak iso. Bundel. Keju. Di sini keju gak doyan nek keju. Nek iki lho doyan. Kae iki. Ayo tak ngono niki lho. Iki kastengel keju iki lho. Iki Wingko. Iki kalau Pak bukane. Buka, ayo kita review. Siapa sing pengen rene, guys? Kita review jajane dari Solo. Ini bodoh kok ya Sukoharjo. Apa? Brownies ini. Promosi. Oh. Promosi ndi kok menang anu? Ayo ada promosi no. Gak ketok mripate. Aduh. Tingkok kong walah. Kan kena gilas ya ketok. Mas, rene Mas, kowe apa icip tingkok ora? Ngomong delok. Gilas Aku mau mlebu kono kewo. Semua masak di. Mas foto kowe rene pernah Mas? Nomor WhatsApp kita ora. Yo. Ada tulisane? Ayo. Nomor WhatsApp. Enak ya? Ora enak nomor WhatsApp. Oh, enggak enak toh? Iki enak iki. Oh, tak kira enak. Iki pokok di piye? Ngono iku gelem Di Sukoharjo iku kono-kono.
Oh iya. Jarene apem aduh eling neh wingko soal wingko, guys. Lah aku gak ada tuh aku ki gopo. Mak Tin ki dhewek wingko ditelorene Maksudnya B, 20 kali 10 B mas iki. Ora kuwi anu nih. Ukurane kene iki. Oh, iki lho kedose kotake. Iki lho, ngene. 10 20. Enggak ngepromosino kok ngono. Enggak ini ki. Iki tukune oke. Jadi barok itu ucapan. Oh, anu. Guniki kali, guniki ini mana? Pokoknya tukune ning ndi, Mbak? Sukoharjo. Oh, iki lho, Wingko Babat Raharjo. Oh iya. Iya, guys. Wingko Babat Baharjo. Rajo. Harjo. Stiker toples enek. Angel. Ini lho. Nah, ini lho, Is. Ora iki podo rene. Iki lho. Peru, Sukoharjo, Jawa Tengah, Peru. Ayo kuwi iki enek kuwi enek. Oh, iki satu toko. Iki dibuka iki disingkat sing. Bingung nek panganan akeh ra sitok-sitok ralan-ralan tak gomble. Oh, kok Mbak Ana iki ra dicicipi iki. Iki kesukaane kok iki kok brownies. Enak. Buka siji pon Iki iki. yo. Beda enggak? Iya iya. Ini kayak siji. Becek Pak. Sing pitanan Wingko wedok. Iya, satune Gaten. Iki sembako ngerti iki sembako iki. Iya. Ya lagi sing genah ya. Ora enak lho. Gerem ning tak gerem. Iya, nek kene dilebokne kene ndek aku. Wis padha ae kok. Bukan kono. Iki wis ketokan ya Cahayu. Tak dijal iki apa enak dipindingi. Apa jadi? Dia Enak ya. Kae nganu ki empuk iki. Iki enak Empuk. Menutup lah kok. Kok nek misale dilebokke kulkas, dari dipanasi meneh. Mama, dari Mas Joko, dari Mbak Ana sak keluarga, guys, sama Mama, sama Masih, Mama Ija. Terima kasih atas sembako nih, doa dikasih sembako, semoga berkah barokah, amin. Almond. kacang Ini juga nggak sih, kegoleh Mama. Semoga-moga Mama diparingi lancar sak keluarga, diberi sehat panjang umur, berkah barokah. Kita semua mewakili doa, ngono guys. Guys berkah barokah, rezekine akeh turah-turah. Nek digawa ning Mekah, amin. Sehat selalu panjang umur. Sing bentuk kaya kancong lho. Pas iki ager-ager entek, ya ager-ager. Terus dene apa? Wingko Babat. Wingko Babat piye rasane, Nak? Wong meneng ae, guys. Enak. Nek kamu review ki ya rasane kono diponekno. Oh, Ben padha tuku ya. aku panu iki Kang. Iki porose Ning kok ngilu. Untune entek kali. Dia ambek semua. Wah, ki lengo, sirup, enek gula, enek jajan, enek kabeh, guys. Lah ki kok iya. Aku ora ngana. Mbak, iki kowe gula ki niate apa-apa? Gua apa piye iki sampe kae. balana. Ayo, bayi dindung-dindung. Wis akeh mereka. Iki senengane Peri. Ana sing sak toples wis entek. Ya Peri yo. Betul sido. Khusus ke Peri Pak. Habis sih Peri. Ya rasane nak. Gua lagi yo. Oh, ya senengane Peri kok temal. Ayo ngelar yo. Ngelar. Masalah. Kalau aku baru uang. Iki lho. Seratan banget. Ya mang iki. Ya, Mas. Mang hapus. Tapi nih malah kakak ki rada yang nang iki. Iki nggo bodol ki, Dok, sing ono. Yo. Aku cuma ini. Nek sing enak ra ditokno iki. Iya lho, Nek. Gula ora enak belah. Ya kowe kok gak kono gula kok gak enek ning kamar karo sak unjuk. Raken keren gula. Ya gula dia yang jaga raken. Ngono entek nyentok. Makannya ceplok, Dok. Enak kuwi jemplok. Bingko. Kendulan ya. Oke. Enggak emang ngono kuwi Mas brownies. Iki brownies larang enak. Brownies asli iki. Coklat asli. Kayak mah brownies kok ngomong.
Apa? Oh, iki wing ngono sama Sukarjo ya. Wis ora suka babat maneh iki. Saya lihat diri gewek nih kono. Enak deh. Iki nek rawon-rawon seratan jadi enak. Tapi enak. Banyu pel. Asik Iki coklat. banyu gelap. Ini Pak Di. Coklat tok. Asik coklat. Coklat iki iki. Iya. Biasanya dari Pak Di ra ngentekno iki. Heeh. Ini pengen nastarnya kan. Lah gue entuk ampo iki. Sampun kok Wis bisa. kae. Wis dian lho. Kok karo aku. Telah berapa jero? Apa Mas? Apa? Kesel-kesel kayak gini guna apa tadi? Teh, jaluk teh. Ya ku lho. Kepala jenggot ki lho enak ya. Teh pirang-pirang ning. Kepala jenggot ki lho. Kepala jenggot teh loh. Punya Telur. apa Saya iki? abang gue loh. Tapi enggak teh apa Mas? Saya abang gue gugurin enak. Enak lho ki. Saya telur saya abang. Kepala jenggot. Tapi untuk gue. Ya. Kepala jenggot, Mas. Untuk. Saya iki mau kuwi. Wah, Mbak Ana Ya rapi merah lho. kepala jenggot. Bagus, Mas. Lihat untuk lampi ora dhewe. Kowe tak pokokno wis gawan tuwa. Mohon maaf tahun ini kan dulurnya Mbak Anase. Dulur. Ndak aku buka dulurmu. Saya kira IP ku. Lho IP ini kudune yang dipikir yo IP ini kan. Satu. IP iki nomor 1 malah. Putu IP. Ponakan IP. Terus adi IP iki jatahe tangan. Ponakan IP ki ya bojone Rika, bojone Irma ku jenenge ponakan IP. Wis gak usah tak turut dhewe. Lah. Sakete ngene ta? Sementing duwe ae ngono. Klambi jare gak penting ayah ki ngono. Mesti sekono klambi pirang-pirang kon lembaran emok. Tuku rokok iki ta e. Acur guys diceplosno. Cara iki ya Pak yo. Kok ketoke dhuwit sing penting ya. Ya wis ngono pira ki ya gak ketok tadi. Apa? Menitane dulu. Lanjut ta wis. Iki enak iki. Ono tengok Iki nganu, teh ireng. pun itu. Mungkin teh Teh merah. teh Tulisannya hitam. Black teh ya tapi. Black tea. Kayak nek telu. Lone nek akeh. Mileng. Irup sakit kok pi. Salah satu ku nggak sensasi wis aja dikekek nomo. Yang ratuku. Aku ngantek-entek. Ini kone ki rasa dari kulkas, dari nduk kulkas. Aduh, iki Atos. mangan sitok ra ngantekno soal Telung coklat dino apa-apa. Nek mbok kei terima roti sing biasa bolu ngono ki. No. Jalukane ya bro. Nek gak ngono roti pahlawan sing asli Surabaya. Lah kuwi anakku ora enggak jus. Sebenarnya roti sing nek bolu ora ngarah dipangan. Jangan Jumat kae, Mas. Wis ki upload iki. Jangan Jumat kae. Nek BG. Saya baju susu mas. Pegawene. Oh, aku toh, ora aku ning BG saiki. Apa? Nah, iki saya browniesnya dari kulkas. Iki dua kulkas. Ora jalan ini paket. Betul lah. Browniesnya dari dua kulkas enak. Atuh Orang ning BG. freezer kulkas biasa. Enak iki. Tidak bisa. Nek. Bikin aku loh. Ora aku lho lebokke Lah kulkas. emang kayak apa? Nek ning kene regane 29, 830 inaku. Karo enak kuwi. Sarai. Kali mending tuku kilonan. Aku ndek petuku tak sarana guys sama anak gerak-gerak wis. Apa pengen gewek kuwi sing apa? Satelit. Murah meriah. Gewek dhewe. Enak. Apa? Iku iki aku santen. Wis aku pegel gacor ae. Piro kuwi? Mas gorene Mas baksone tak reviewne. Bakso ae iki. Bakso isi. Piro Mas durasine? Ditutul angel ngene to. Wis. Perang durasine kita lanjut. Review apa neh? Ayo pangan. Bakso. Baksone freezer juga lho. Tok. Tak reviewne bakso. Bakso ning ngene kuwi. Ning freezer gorene.
bakso dari Sukoharjo gaweane mama dhewe. Iya. Baksone gaweane mama dhewe. Ini apa diriku? Iki ya sudah. Kan itu endoke. Itu. Itu. Duh. Itu. Betul. Ini bakso urat ya, Mbak. Bakso asli urat dhewe dhewe. Pesen. Boleh enak mangan sih tak mujes-mujes. Favorite bakso, mau bar mangan bakso. Inuk kurangan nek tuku ning ndi, ape dicenut, sesuk teko Mas. Yo. Nek enak ape. Lah iki untuk bakso tapi Iki anu makmo siji. iki bakso Dibuka. Ning ndi nek tuku? Sukoharjo. Lah yo maksude Kalau Tawang mau Sari. pesana ning Tawang Sari, Sukoharjo. Sukoharjo, malah ki favorite ki. Anakku ki entek iki sak mene. Keren. Jelasnya rasanya piye Juga iki. ada, kode juga ada. Tok ae Mas. Kasus itu ah. Oh, lah bahasa mau bela dia. Besok kita Bakso lu itu tak pernah aku ya. kan. Bakso lu kan. Lah bakso dirica-rica. Kalau bodoh nanti anu. Goreng wae lho Mas enak. Apa? Iya. Goreng. Kalau dibaca Ini banter pemirsa enggak perlu. Mantap betul. Inu urat. Ya apa? Ya karena ya biasa Dia gale boy. iku deh. Tak kudu nganggur kok. Ya apa-apa. Iya kudu kamu. Kudu apa ini? Kudu apa ini? Nang kamang tak ora tak ngerti depan Ismam. Awet desa mah. Lah iya boleh cita. Langsung iso. Aku ora Masak iso. Goreng iso. Kayak bakso bakar iso. Tangan kowe gowo ora kowe kok. Iki melihat ini mek apa Mas? Kok yo. Ya kowe iki. Ya lah. Loh, kok cepet aja. Aku mau aku mamae kono kuwi. Cita. Iya cita. Ya sita go sita. Oh, boleh dong. Gitu loh. Awe mah. Pokoknya awe iku. Utamian rumah. Wah, kupuk wis Ada nih, aku mulai ngono pada kene. Untuk kena apa? Lho dengan mungkin udah jadi main tari sing mana? Tari bakso. Sing kono. Kau deh. Apa aku kok? Ora kalian dili tak boleh bawa apa sih. Kita yang gue ora asa. Apa kayak Nek kok. Maksudnya rasa ini membeli mangga enak. Wingkone enak. Nek ning cepu ki wingkone gede banget. Satune ki nek 8.000 9.000 wis piro ngono. 16.000 apa piro ngono, Gus? Piro siji ngene tuku. Tapi gede sak sirahe wong. Wingkone. Malah pembuatannya ning kono. Sering tumba sih Mbak Deni di kono ning kono. Tapi aku ki nek dijak tuku belum tahu lah. Soalnya dapat seneng. Dari kono dodol. Jenang. Senang dodol ya, Mas. Kono kan pusatnya lho. Wes, Pak. Entek sitok. Andane. Nek mama bakso yang ngono sitok langsung diplok kabeh. Entek loro. Enak e. Wis. Kontennya kami dhisik. Jadi mah gula teh kok gula apa? Sama gula. Ya are wis kentik. Win. Teh kono. Gua akeh lho. Teh bantu rambang. Lah ya tang ngene iki menawa digewek ngono. Ben balik neh wong anak ning gitu. Guys, kontene ya Mbak Isma pamit sepurane sing akan enek klerah-klerune, tutur katane sing salah sing kurang berkenan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kontene langsung ngedus sesuk teko omah langsung upload sepurane nek upload tayange iki carry yo. Soalnya di sini enggak ada wifi jadi enggak iso langsung kerja jret. Kan dia kan dengan marik-marik. Karena nabuk warung. Wah. Ini lagi. Jajal. Lagi. Sok digawe asinan enak Dik jane. Kowe kok koyo Deni. Yo, ndek emang ya wis pesen. Ya manisan apa kowe asinan? Asinan. Yo, kene nggih ngono ki aku gak tau. Enak lho sama nek pinten gawe enak. Deni balik. Nek kon ngene ngono ki. Asem.
Iso suger lho jadi. Heeh. Roh. Legi kecut asik, manis, Kula malah pedes. Gak roh. Ora. Anggo lombok agan. Silakan Tetap Ya ora nek totok nek sarmangan payek ya Allah Gusti tutupe ndi mau. Mbak Isma pamit, yo sepurane sing akeh, mohon maaf yang sebesar-besarnya nek kelira-keliru nih Mbak Isma, terus katanya sing salah sing kurang berkenan. Mohon maaf yang sebesar-besarnya, yo sak keluarga muga kabeh dikaringi sehat, seger waras panjang umur berkah barokah. Mbak Isma pamit dhisik, rezeki Allah ketara dadi wong apik aja sampe ngarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulu ya. Udah ini mau kerja ya. Selamat